sadut saka bakat paten banjur didunungi Kang Wijaya Kang Mas Danupaya sadut Pak apa ora klaru nek tumbal keraton Mekah Srajara kaya bakal ndak terus kelak mergo gedening tresnaku marang sliramu siramu dawuhi supaya mapan ning ati nanging kok pangkal terus semekan coba yen ora kedadian sliramu kenapa menggalan kakung kakek musuh kelangan semekan sangat ora sampun matur kok kula menika mboten kersa ditilar kula nderek dadi sliramu tetep derek yo ora apa sing baku sril mojo gawe repoten pun kakang ya mboten kula nderek tenan yen ngono ayo diteruske lakone pun kakang upah diono dikembang Wijaya Kusuma ya monggo Kang Mas anak-anak terwelu ora kleru kuwi bajul puring tancah bujung-bujung marang aku kan diajeng ora bisa kok bajul lha ya iki kadang diajeng ora semukan apa kali kok bakal dikesake kan ya bujungnya iya keprian banget lah ya kaya ngono pisan jenenge raseksa ya raseksa kuwi ateges lho barang mambu wis ra kena ditata bos kepiye adik kurang bakal ndak ijo lagi yang pancen bisa ngangkat bangkene rono Puspawangen tak ulung kira rono semekan kita ngangi wae ayo tandane yuk sing hati-hati
nganti saiki. Lho, yen ora beru iki malah ana sawijining pawungan kang katon. Coba tak periksa. Iki arane ijem. Ijem. Yo. Yen ngono saiki tak sesuwune marang Bathara